pendatang katon kang binayang kare mijil saking wismo palerman tumuju sasono panggih sampating buson yang kang ingin buah buson nanero prasal noto dinon saking mondorowo katon agung prabu prabowo agung apeges kebaeng kaya daer kaya sanyoto adiluhung prabowo sinung pindo prabowo engkang edi indah milanoni saya bangun saya bangun yang lo mengsono sirat lojo minatan kantung lo dungu giung diangkang pinuju negih netepi adat adi coro panggih kondo sagungi para tamu kato putri kasuwut jumeneng sama tawis onding nih bapeng sirat lojo minatan kantung mewah putri binarung serokal solawat nabi Allahumma sholli ala Muhammad.
Saharjo ngerti sambikolo daupipun jerat mojo binatang kako mewah jerat mojo binangantan putri Mas Tuti ilo-ilo udarin baru kino ingang sampun jinem pono ing angin cinandi ing awian aku lagi enak banget soal buratnya di budaya rumah bareng Mas Tuti wartawani budaya tulus Ayo Mas Kang. Bu Putri Boyo jangan sungguh sate kopak kok. Tas tas kelo. Nyerok tas. Heeh ning tas tas jebok. Nyerok satgas. Kalau sore kira kontrol dengan dan sari bintang sip manjing wonten sasono aku. Nyuwun pujo budaya sawu lewat puji budaya suci. Pundang pinanganten kakung mewah putri kinanti romo ibu manjing wonten ing sasana pawiwahan yang toka dulu katon agung merabu prabowo agung tegis kebak ingkang indahan ingkang sanjata diluhung merabu sinong pinjo jajari narendro ingkang kebokan dengan wibawa luhur dini prabowo sinong prabowo ingkang edi indah milangoni